santai. Sip. Badan begal-begal pijet tonggone Sardini. Badan rotok linu pijet tonggone Yungatmi. Santai, santai. Yuk kita santai agar kita tidak tegang. Yuk kita santai, ini gue tidak indang. Lagu Arab kue isya. Alah Arab. Anggir pokoknya tatane Arabi ciri ini yang musik. Musiknya? Musiknya anggir deng tang tang deng deng tang deng tang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aja nyepele pelajaran ki mau. Lah ngapa? Aiku ki jero. Huruf Arab ki jeru. Mana ni? Alif petekah A, alif kasroh I, alif doma U. Diwaca A I U. Artinya aku iki urip, wong urip kudu golek gendaan. Alah alah. Nuwun pangapunten Rama Sun. Yeah, yeah. Wong derekne Rama Sun ki nek gak satu punya keahlian, yang kedua punya kemampuan. Kowe ora mungkin kowe iso derekne Rama Sun dalang sing kondang. Paling tidak sebagai tunjukkanlah nek awakmu ki duwe kemampuan dan punya keahlian nopo. Oke, aku duwe keluwihan, Mas. Keluwihan, keluwihan. Yo, keluwihan. Apa jajal nyanyi misalkan apa? Alah nyanyi sapa wae. Bagai. Dangdut ta? Silakan apa dangdut boleh aku boleh. Dangdut ya pangananku ta. Coba bisa. Dangdut juga bisa. Coba kenong minta kenong. Lho kok iso kenong ku lho. Yo musik pokoke. Musik. Wah larah. Sari bro, ora ro nang kono. Coba kuncinya. Apa kuncinya? Duka kantun mriko. Lho. Kok iso kantun mriko? Lho kuncine apa? C apa B apa? Aku nyanyi iso ning kunci ra roh e, Mas. Anu biasanya sing lagu Mansur B lho. Mansur B. Mansur S. Oh yo S. Wah, angge tukar demen ya men S. Kau bagaikan rahwana. Mencuri Dewi Sinta. Enak suara orang biu di anteng dari tangan Sri Rama. Susi kelaminnya biru. Waplok tam, takau waplok lambemu. Kursi kelap, kursi pelaminan biru. Nyapa kok susi kelaminnya biru loh? Anu radio ku pas batu nentek. Susi kelap, oh iya, menawa kan melempuh nih. Rumah lainnya lagu itu, lagu Roma Irama, santai atau apa? Oke. Apa lagu, lagunya? Roma Irama ta, Pak? Ya siarne sik. Ning syarate ya sampean ku melu. Loh, aku pemusik no. Oh ya siarne. Oke, baiklah. Semuanya yang ada di sini, ini serius, saya akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Santai. Lagu yang cukup lama sekali, pernah tenar di era tahun 80-an. Kayak MC lo nih. Asli MC. Pertama nih? Iya. Saya bisa siarkan. Yo, kita sambut sama-sama supaya malam hari ini lebih meriah. Ada siapa dia kalau bukan? Komet bersama Cak Yudo. Lah. Yudune lo biasa. Saya kira paham Komet anu Roma dijeguki. Romai piyayi. Ayo, lagunya apakah? Lagunya adalah Santai. Aku sebagai pegang gitar. Ya, alamu pegang telek. Vokal. Kok ya, sampean iso apa ora? Ya iso ta. Engko isin karo pemusik lho. Jeng. Iya lho. Deleteng delentem tetelut ketek delentem. Oke, deleteng delentem tetelut ketek delentem. Tetelut. Delenteng, delentem, tetelit, ketak, delentem, tet,
Seo mas, aku sama ini tuweku ratau kerungu gitar delidum delilet delidum delilet gitarnya kecemplung linet pap ya maksudnya ya umum ya ceng ceret ceret oh lah lah ritem maksudnya gitar ritem ritem toh oh alah ayo paham paham ceng keceret penyanyi ini keceret ceng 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 keceret penyanyi keceret hei ya harap nanti apa yang jedeng lah apa? Lah apa mau cerita ya sing masuk akal lho gitar iki. Oh, anu-anu. Ora masuk akal. Bang, anu mesti ben dibantu karo Bas, dibantu. Tolong. Pilane iki pas no sore Pak Yudo iki ora kuwi. Lah, wangel desa. Oh, anune. Jan ngene iki, isi to. Sing gowo aku nganti gagah iki sini-sini lho to. Nggih. Berarti berarti manut Bas ya. Nah, tenanan. Oke, oke, oke. Isi nambe Agus Kotak. Tem tetelet tetek-tetek. Asik. Santai. Oke. Santai, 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 santai. Sonta santai to lo nyanyimu lo kapan? Gue kira rumah begro irunge. Lah lantang nyanyi nyanyi kakan sonta santai kok. Gue sabar toh, aku menikmati suwe. Lah maksudmu ngenteni intro. Lah lagune lantang kok. Yuk santai. Asik. Badan begal begal pijet tonggone Sardini. Badan rotok linu pijet tonggone Yungatmi. Santai. Santai apa? Anu bercanda kok, Pak. Santai apa kowe? Ya minta. Ora iso nyanyi ngono. Ki pangamuten. Pangapunten, pangapunten masam. Ya apa njajak pijet ngene ndang perang nyapa kowe? Lah iki ku wong terpaksa. Terpaksa nek ora iso nyanyi ki mbok yo aja ngono. Paling tidak tunjukkan awakmu nek serius dalam bernyanyi ora mung ngono kuwi. Aku yo serius. Lagu-lagu ya lagu-lagu sing nuansane iki kan bulan nopo bulan sawal, bulan bodo, sing enek tuntunane paling tidak lagu-lagu religi. Loh, kene yo enek bodo to, Pak? Bodo ya enek. Ora ngerti takok. Takok. Iki bulan sawal paling tidak lagu-lagu religi kanggo tuntunan bocah-bocah. Karepno aku no oke wae tak nggo lagu religi, lagu Arab. Engko tang sampean gak nutut. Loh, lagu Arab. Edan-edan. Kok nyepelekne kowe? Yudo iki aku iki Ustad lulusan loh, pondok nih, Republik Indonesia sampean gong lulus ya aku yang lulus loh. Lagu Arab kowe isa alah Arab anggar pokoknya tatane Arabi ciri ini yang musik musiknya musiknya anggar deng tang tang deng deng tang deng tang tang ya, padang pasir nah, berarti tangannya di depan ya tangan kaki kiri di depan ya. Kanan ya tak kanan kaki kiri gua gua nanti pengeluruan muril eh mah ding ding tang ding ding lagu Arab lo ya iya no Arab Arab yeah. Lagi sih mana musiknya gini dong wes wong menang kayak pada apa nyanyi lagu Arab ya yeah. Soalnya musik itu menunjukkan di mana jenis identitas suatu daerah gamelan itu wong wis musik itu mesti Arab iya mesti Arab nah. Itu karo rock nek rock lebih banyak gitarnya ya ya rock. Betul betul iki ta lagi krungu musike wong wis ndek ala ape nyanyi lagu barang ya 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 mangane wis paham loro sampean ya ya oh iki sini sini wong arep paham ora arep iki soale akhire ding tang ding tang nyanyi kuwi lho kapan nyanyi kuwi lho oh iya kali pak randang nyanyi malah cerita wae kali pak dung tang tang kepure Arab lagi? Ya ya Arab. Adang dudang, tang adang dudang. Wah, wah parang, wah parang, wah parang. Le,
Cengengesan kowe, cengengesan kowe, cengengesan kowe. Ten dirungokne tenangan lagune Padang Pasir nyapa kowe takbiran. Allahu Akbar bareng nyapa kowe. Lah ki opo ya ora Arab lho, Pak? Kuwi ya padha Arab. Lah nyapa kok iso Arab iki tekan kene lho nyapa? Maksudmu piye? Lah ora iso. Ora iso kok mbok pamerne, jare kowe iki wong santri. Iso nyanyi, iso qiraah. Aku santri suwi metu, Pak. Loh, tapi kan iki apal to? Ya sithik-sithik. Njajal tang nek tenan iso tenan njajal kaya apa jare kowe mbok pamerne nek juara MTQ. MTQ aku biyen juara loro, Pak. Pesertane pira? Siji. Iku ra entuk nomor, ra entuk nomor. Siji. Wong kok peserta siji juara loro. Ayo jajal, tunjukkan iso ora kowe njajal. Iso. Lah. Qiraah. Hah? Qiraah njajal. Ya qiraah sampeyan ora ngadek. Loh iya ya. Ora sopan iki. Iya ya. Oh, mangkane dagelan ecek-ecek ngene kaya ora sopan. Sintang iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Alif Betekah Alif Bekasrah Alif Toma'u A'i'u. Sekta, mesti meleset. Nuwun pangapunten lho Pak Sun. Kowe iki awit saka ngarep kok gak enak bener blas. Kon maca qiraah malah alif fathah a alif kasrah lho. Iki kan apa ki pelajarane cah TPA. Samane ikra aja nyepele pelajaran ki mau. Lah ngapa? A i u ki jero. Huruf Arab ki jero. Manane? Alif petekah a alif kasrah i alif dhamma u diwaca a i u. Artinya aku iki urip, wong urip kudu golek gendaan. Alah. Anu kebajikan. Kebajikan ngono. Berlomba-lomba dalam berbuat kebajikan. Kebajikan. Ora kok cengengesan. Sapa sing cengengesan? Lah we mau a i u, wong urip kudu golek gendaan. Pancen wong iki kudu hidup menyesuaikan dengan huruf alif ba ta sak piturute. Lho, nggih to, Pak? Lho, hebat iki lagi percaya aku. Lho, lah mangkane kok tak doi sitok-sitok. Alif, alif ki ana artine? Apa? A, Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi hubungan kita dengan Allah atau dikatakan dengan hablum minallah. Oh, pucat ta raine. Iya, iya. Ya, jangkrik kandane kok. Ya ta? Oke, langsung masih Bek aku di urung. Kuwi alif. Aku sibuk kok, Pak. Bak. Bak kuwi kan anu to. Bak itu adalah wadah. Jadi oh, wadah. Islam sebagai tempat untuk segala umat. Oh, tempat oh. Yang baik. Oh, itu oh. Bak. Alif ba ta. Tak akan susah jika kita mau melaksanakannya dengan niat. Ngono. Ayo sindane kamu di iki langsung. Iki lho urung-urung. Alif ba ta sa. Sa. Saiki aja mikir sae dhewe-dhewe ning mikira sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa jim. Jim kuwi ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Alif ba ta sa jim ha. Hak kita harus mengerti mana yang hak mana yang kewajiban. Kok akeh men sing ditakoni. Napa kok emang lebih kok ya yo kok akeh men sing mbok takono. Ora enak artine ora enak kok wong kok iso cengengesan ngono kuwi jenenge.